Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Malek ini keluarga sederhana. Iki saatnya pemirsa yo iki Pak tak kon nyemprot suket ning ngarep omah. Ning sekelilinge yo pemirsa ben padang soalnya wis dhuwur banget sukute. Berhubung libur ya pemirsa, iki yo mendung tapi ya sembuh kengko nek nyemprot udan ya sembuh. Hilang buat sukete. Udan kok gak hilang. Mendungi. Gak. Ambek buku tegal. Gak. Saiki tutup. Cukup. Nganjen kosok naik jenenge petekane kuwi. Sampai iki cukup ya wis. Ambek guritan piring lho. Paroe jembuk sempang. Jane walemu dilewati. Duh. Aku kambon yo gosok kabeh. Lah mulane alon-alon. Walah ampune wis guetak yo. Kowe gak mbok masker di cangkemem. Nek gunane yo genuke dikek njaba. Sapi wereng tenan yo. Sapi ya sakmono sik mitro sok gak jegrak yo bura wonge. Mari ra dadi anu cah yo. Sakjane diadono Pak Rahmai. Danane dikit kayaknya gundangi sapi entok niku iki. Sambat nah. Lah wong tre yo tangane ail dan sambat kowe iki kaya yo aneh wong sambat ra oleh. Rasane kuwi. Ben mlebu sak dodo wisan. Apane sing sak dodo? Lah wong pari jole sak mene mang nyempot mang kok. Alhamdulillah. Wis ndi lho. Wis ambiak kabeh. Lah rong minggu tuwek. Mbok sengkani kondi kok. Rene lho. Rong minggu kan wis tuwek kok iki. 2 minggu kas. Wah, celana daleme ke video. Walah. Lah ben rata. Semari iki ketok grumbul ki yo ternorno witan ternorno kuwi, Pak. Lah wong terayu dinggo sak janganan cah lucu iki. Jane nek ora witan ternorno ki yo ora grumbul. Lah nek butuh apa-apa yo arek mutik. Nek kutung terong ngono ane yo kuwi ben ae. Lah dinggo lalap rek. Kok kepae dijaga. Kan blonjone irit ya pemirsa sudo. Padahal nek diolah dekne ya melok mangan. Iya, udah dodoyan. Halah, ngono kae jute mangan nak sambel dipenyok. Ngene iki gak melok mangan. Wis pokoke. Tek keterak barat iki Pak ngisore gak kenek. Bangku jadi semprot. Mari kumpul kembang-kembang barang iki. Ora. Semprot ngisore to, Kang. Kok lak ya padang sukete mati. Suwene pirang bulan ya? Pirang dino ya, Pak? Jarene 4 dino iki. Minggu yang tok kuning. Jare bakole mangok
Berarti bakule beli duwi ya. Yo ora seminggu nek kena kuning. Lah iki sing Bos kelewatan cabut. ya Allah sing kelewatan jabut. Lah kon mami ora ora iso oleh nek buat manuane norno kok. Ya gampang. Iki lho sing ngarep omah. Jong-jong malah nang kabeh. Ya ratakno. Ben padang. Menak iki cabut iki kalau tempotno mati engko banagane tak. Wong banagane poklek kok. Lu mineh dawu ngene. Lah kuwi lombokku gak melok mati. Heh? Langkang. Langkang. Lah wong dhuwure kluk langkrang. Jare dikek balung apa ilang ora mbok weki yo. Balung pun ket jempot ya ora ngarah. Kangkrang ampi. Oh. Keadaan rumput di sekeliling rumah, pinggir rumah. Saurunge disemprot ki pemirsa yo, buntu. Saking dhuwure iki lagi arep disemprot pake pemirsa. Loh. Kon TV. Wis apa? Dong talang. Plethokane iso mati Pak kuwi kok. Hah? Plethokan. Mati. Wong tekan iki mari sine yo koyo ngono jerone. Jarene mbok dikeki apa ben iso? BMA. Campurane obat BMA. Berarti gak iso mati ki pletekane. Tapi BMA yo sok cepet meh jenenge BMA.
pakai iki menawa sok-sok sini tak isi sini. Ketoke metune banyu saithik wis entek. Tak di sini ae. Semprot yang kasih goni wong. Tumben. Lagi nyadar. Kirene engko pakan wedhus nek lemu-lemu jenenge ngono, mesti mati pateni. Dong menyok rek. Lho Pak nek kangkunge aja mbok semprot. Lah nek liwat terus piye sih? Ngurambanan kok. Lah yo kene iki tetep gumbul nek kadi ngenakno ngene pisan. Lah piye nek ngliwati piye? Mengki maksudnya sak kotak sing kono aja mbok semprot sing kono. Ya wis lah semproti kabeh. Lho walahku wae ndadi dadak man. Sing tunggale tak weno. Rencang-rencang pemirsa lho, saiki wis gedhe. Rupane ra ontro. Ning dhuwur enek ning dhuwur. Ning dhuwur enek, guys. Waloe kuwi. Innalillahi wa inna. Kan ning dhuwur gendeng enek. Loro. Hah? Gudi Pak wae, Pak. Ndur gendeng gudi dipangan tikus ora e? Loro. Papat. Wah, akeh wae. Kono wis gak patek anu, Dek, Pak. Kuwi wit waloh tok, Dek. Lah ya wis gak usah sikil pojokan. Aku kono neh aku tak bunglon. Itu kaya ngene kaya ngono. Dadi ki mang wis bar, pake wis bar nyemprot suket ning sekeliling omah ya pemirsa. Muga-muga sukete ben do mati kabeh. Ben padang make ben ra kesel njabuti. Yo intine wis kaya ngono pemirsa. Make ra iso ngomong apa-apa iki. Soale ape ngomong piye neh ya pemirsa. Repot. Ngene salah, ngono salah, rewel, kasare kaya ngono pemirsa. Make bingung, make gabut ngebleng pemirsa, wis mbuh pikirane gak mood ya pemirsa. Dadine intine ki mang tuku basuket disemprot ben padang kaya ngono ya pemirsa. Wis tak tutuk sakmene ae videone mae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane Mae kabeh. Terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir kaya banyu kali, agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di like, di komen, di subscribe. Betul abang-abange ben iso ngikuti channel Malegini Family.